mahar yang bias kamar kita. Rahayu, rahayu geng samyo pinanggi. Nugroho miwah seh wilasaning Gusti mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenang Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sak sampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala. Badhe nyegahaken cariyos pamundhutan ingkang mawi irah-irah. Sentanu popo dumawa perangan munding kesumo keratu. Dalang sarto pendabuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Adi Mas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran ingkang dipun tindakan Roko Masukawi Sakonco. Teknis soho dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biantu Adi Mas Didi. Pranoto lampu utawi lighting ingkang dipun tindakaken Adi Mas Budiyono Batak. Pangrenggo busana katindakaken Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung unglingke Gong Somadularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi panglik ing Swarawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih soho Ibu Supariana. Pranoto Gending katindakaken Adi Mas Hadi Prayetno. Wontene Wiro Swara ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda soho Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari ingkang dipun tindakaken Adi Mas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono Sarto Adi Mas Muhammad Jainuri. Pagelaran Sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gendong Kawa Kawa. Ewon dini poro parogo ingin badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing pertapan Tangkuban Perahu. Resi Darmo Jati kaparagani Bapak Bekek Ari Warsito.
Raden Sancaka katindakaken Raka Mas Andi Prastio. Joko Sumeru kaparagane Adimas Bagong Sutrisno. Ewon dene andine katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Purbalingga. Adipati Condro Dewo. Kaparagane Adimas Beguk Wiyanto. Patih Condro Yudo katindakaken Adimas Saipul Abimanyu. Galuhwati kaparagane Mas Pipit Puji Lestari. Wonteni Galuh Sari katindakaken Limas Puut Sutriana. Resi Barong Silakso. Ing dalu menika kaparagane Raka Mas Judek Prakoso. Ewondene para prajurit karamayaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Pejajaran. Prabu Munding Wangi. Kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Mertoyudo. Katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Pangeran Munding Kesuma kaparagane Adimas Eko Pranoto. Dene Retno Arum katindakaken Mas Diah Maharani. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Karangjati. Lurah Harjo Bondo. Kaparagane Adimas Abdul Sutopo. Bojo katindakaken Mas Menik Widyawati. Pak Wiryo katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Wondene Sentanu kaparagane Adimas Abi Rojali. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggul. Cak Sendol. Haji Mas Rokim sarta Bapak Monggol. Kanthi embanipun ingkang katindakaken Si Ciuk Arum Somplak. Kabiyantu Si Soak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang Budha Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutra kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksana ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Bye.
tau nyulayani. Aku loro yen tilio. Sing, bukan kandut gugur ki. Ora kakak, aku rapa
iki ra duweni dosa. Yen to sampeyan pitresnane tenang karo aku kanthi lair batin. Tak kira sampeyan ora kandha kaya ngono kuwi. Aku mau wedi antine. Apa sebabe nganti aku perintah ngugurake bayi sing kok kandhut? Ngerti dhewe. Iwal ing tangkuban prau. Murid lan murid ora kena andum seks inisiat ing mongko. Aku lan kowe wis nerak pengala ing tangkuban ateges. Perkara iki yen ing mangkone digerteni dening guru. Cilok. Kakang Sang Joko. Kabeh mau wis kebacut. Nyatane aku lan sampean uga wis tumindak kaya ngono. Itu pancen sampean ki tresno lair batin marang aku. Aku uga sagung kok, Kakang. Senajan mengkono aku tindukane marang popo, aku ora bakal suwono. Sing mbebayani murid tangkuban prau. Sopo, Kakang? Limang siji kanggo ning aku. Sopo? Kakang Joko Semeru mulo kanthi kuwi. Aja meneh kok jalo manusa. Sespo ana ing tangkuban prau. Kutu-kutu walak akodo yang bisa. Aja nganti ngerti. Aku bakal nyimpen rati iki mau, Kakang. Nanging aja mung cukup aku sing tanggung jawab. Kudu kok wis sadar. Kakang Joko Semeru. Sang Joko lan kuwi andi. Wis sak kloron iki lali. Apa pancen kabeh mau kok sengaja? Saya menawa ngerteni dhewe. Siswa ana ing tangkuban prau. Murid lan murid ora dikeparengake andum seh sinisian. Tak sawang saka kadohan. Kaporo aku kaprungu dhewe. Lamun Sancaka lan Andini wis padha ngiket janji. Anggone andum seh sinisian ora bisa kapisahake. Ya Sancaka. Kakang Joko Semeru, kepiye Sancaka? Kalamun wewadi tak tutup-tutup ana. Nanging nyatane Kakang Joko Semeru ngerti perkara iki. Pancen ora tak silaki, Kak. Aku seneng karo Andi. Mula ganti kuwi Sancaka. Sing mangerteni perkara iki mung aku. Bapak guru babar pisan durung mangerteni. Mula ganti kuwi sing tak jaluk lawan kuwi sing Kakang Semeru ngerti perkara iki aku njaluk kuwi. Aku njaluk lilane atimu. Aja nganti kabuka wadi. Wadi iki bakal tak simpen dhewe. Nanging ana syaraté Sanjo. Apa? Manungto kawan aku. Wiwit dina iki. Anggonmu duweni sambung tresno lawan Andini. Kok pisah aku? Ora, Kakang. Aku ora bisa pisah karo Kakang Sanjo. Nyatane tresnaku lair batin karo Kakang Sanjo. Kowe kudu mangerteni, Andini. Kowe kuwi sapa? Pinangka anak sesepuh ana ing tangkuban prau. Nopo tumindakmu gasruk? Babar pisan. Ora kena kanggo tulodo. Sik ana ing tangkuban prau. Ngerti, Kakang? Kepiye, Sanjo? Suwe saya setumbu langat napake. Kabeh mau saka tumindakmu sing kleru. Sing sapa sing mbok adepi? Raden Sancaka Putra Patih ing Pejajaran. Apa kembali karo aku? Putra Patih ana ing Pejajaran. Kuwi ana ing Pejajaran Sancaka. Ngerteni ono? Kowe kudu eling. Iki ana ngendi? Iki ana ing tangkuban prau. Kowe lan aku. Kuwi lho tuwa aku. Timindang kowe. Mula kanthi kuwi. Manduto kelawan aku. Kok pisah ke anggurmu antum karsin kelawan anggur? Nganti kutu jagat. Kapala wano balan melompat kada jure bal gelot. Apa baru pisah ke tersna? Gemblen tekadmu, Sanjo. Wimet dino iki, aku sih bakal pisah no kelawan kuwi. Ya kuwi tembungmu kang pungkasan. Semeru, aku lan kuwi. Ono ing padhepokan tangkuban prau. Bener. Pindane ndok sak petarangan. Ora kleru. Ayo jeblokan sing cah. Wah,
dan sepuluh adji jangan bagus orang kena tahi mau tak singkir ke orang jajah itu pemadam Kulo nyuwun lahipun bumi.
ora. Sang Joko saurarane kuwi iku kraning ngekel panguwasa loro ing pejajaran sira ki putra patih sing kudune kena kanggo tepo tuladan kabeh para murid ing tanggupan prau. Ewon dene tumindakmu wis gasro kaya-kaya gawe reweget ana ing padhepokan tanggupan prau. Mula wiwit iki dina aku sudik duwe murid kowe-kowe kudu minggat. Tambah sasi, tambah gede.
yang nanti dingerteni kabeh proses pointan kubat perahu orang-orang bakal bilang-bilang kayak mulau sokong orang ketan kue anakku kime kue daging kulit kudewe reming mes gasroh kumindak iwe dino iki uga kue kudu lunga minggat Kito, Kito, Tanjo! Tanjo!
Mohon perhatian, kami tujukan bagi ibu-ibu yang merasa kehilangan anak. Anak kecil namanya tidak tahu, mboke jenenge ya ora ngerti, anake ketelingsut ping panggung sing rumangsa duwe anak ketelingsut, monggo nyaket ping panggung, matur nuwun. Anake wedok cilik lambine pink, rambutnya piye kayak rambutnya gitu, rambutnya dawa gitu kayak. Matur nuwun. Kalau dangan munggukmu, lu bucek gelemuk, kowe manungkul.
lawan Kraton Pejajaran. Sepiro dayane Kabupaten Purbalingga yento tandeng yudho lawan Kraton Pejajaran. Kanegara kang gedhe, kang panjang lan kunjung. Prajurit lan senopati kebasan ora bisa diitung welangane driji. Candra. Amun